Mriki. Yo maju kene. Kono maju kono. Mriki siji. Ngomong gini, katakan gini, gini. Nah, gini. Ojo munggah salon ngawur. Datang. Ya, salam beri salam sih, kenalan sih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Asmane si tenang. Robit. Robit. Kayak budi. Asli kali tengke. Sekolah mboten jenengan? Sekolah teng budi. MTS 3 niku budi. Pon Gunung. Berarti mondok jenengan. Mondok teng budi. Pak Mundirun. Oh, cah pondok beda tetesane. Ora tak duwit cah pondok. Oh, cah pondok kok. Wis mondok nang kelas piro saiki? Kelas piro? Kelas berapa? 3. Kelas 3. Berarti mondok wis 3 tahun. Ngaji terakhir tekan apa? Ngaji. Jurumiyah. Coba terus ke yo. Wis tapi mboten apel. Darani. Tak arek terus ki yo, tak kon terus ki domane malah ra gelem. Sesuk ora apal. Jal iki ngarep dhek kudu apal. Al kalamu wal abdul murakkabul mufidu bil wadni. Wa aksamu salah satu ismun wa fi'lun wa ja'ali makna. Wal ismu yu'rafu pun. Ra apa-apa. Gunung senengan timbangan de mental rawani sing kono kan domblong kowe muni apa ngono iki kaya apal. Dal. Tak muni alhamdulillahilladzi qad wafaqa ya mesti ra apal wong Jurumiyah. Ola Muhammadun ya ora apal wong Jurumiyah. Ora apa to? Jal saiki tajwid. Saiki ra sakit ngarep. Wadhir lada hamzin. Yo. Wadhir lada hamzin wa inha wa laini sumal khaini sumal kha. Wa afiyana inda bagil ahrufi. Wa afiyana indal bagil ahrufi jumlatuha hamzatu asin farifi. Sif dasana kam jada sasungkat sama tayyiba judidu kata dolima wa khunatun kata ujabuha abada bil mimi wadhun bihun natim yo. Kok nek iki iso. Sik sampeyan iki. Sik cuma ya. Tak tambahin ku, nek iki tak tambahin iso. Atur suwun. Huruf idgham bila gunnah ana pira? Kalih. Apa wae? Lam ra. Tombok iso ta iki. Pak Lurahe dereng. Yo sik to. Kene sik. Atur suwun. Yakin nek iki tak wae 200.000 nek apal. Kene iki apal tak wae 200.000. Ya Allah. Yo, jalo. Wa filaduni laduni kullawafi ila akhirih. Gak nonyong wani 200.000 nek iki apal 200.000. Wa filaduni laduni kullawafi kot ni wakot min hathu aidon kot yafi ku wa doman alfiyah. Kalau ora mungkin apal. Iki apa? 100.000 meneh. Al halu wasmudun di sobiati. Betul ngertos. Ora ngertos. Mufassiron limub hamil hayati. Nek iki nandoman amridi. Oh, nek iki maksud bab ninip naten wasna ini. 300. Bab ninip naten wasna ini. Wamri ini mroatini senata ini ya kalah karo nyong sing wis tuwa. Sorry yo. Tasih belajar nih. Belajar. Jangan pita tambah sangu kan? Pita tambahi. Jaluk Pak Lurah. Dereng metu niku. Ora nang kene, sini. Pindah rene. Ah, bener nih. Yuk matur sing apik, jalak matur lapor Pak Lurah. Pak Lurah kula ngene ta ora yo. Pak Lurah, kula niku lare santri niki butuh biaya. Wau dingendikake nek gelem biaya di santri iku jalan keluargane cepet ngono. Muni. Pak Lurah nek kepingin swargane cepet santrine sawoni sing kathah.
Mugi-mugi Pak Lurah panjang umur. Amin. Mugi-mugi bojone papat. Amin. Kuwi nek kudu ngomong ngono kuwi le, yakin le, sangoni le. Bukan sing ngono meneh. Muga-muga papat saleh kabeh ngono. Muga-muga putrane 15. Amin. Kuwi mbok siji. Yo nek ping 4 piro? Swidak. Yo karang yo. Tombok, Bro. Pak Lurah sing dijal. Berjal tekoni. Engko nek bener Pak Suroso sing ya lah kali Rasido. Wis 200.000 cukup. Iki prayan pondok kok. Sik Pak. Sampeyan prayi pondok. Kok nang omah? Kula nang pondok izin ajeng selawatan. Izin oleh. Nggih. Berarti nek ana selawatan mangkat terus. Nggih mboten. Oh, pasti tok. Nggih. Sesuk aja ngantuk sekolah. Mumpung angsal lah. Oleh. Berarti golek sesuk golek selawatan meneh ya. Nggih. Oh. Goleki aku ya. Nggih. Tenang golek aku. Golek aku pas aku ditak sangoni. Yakin tenan. Wah, kula niku paling gemati cah pondok. Nek cah aku mondok ra patek gemati. Ora ngendikane Pak Lurah. Monggo. Nggih. Mau pitakenan Mbah Kiai santri. Oke. Nasional. Nggih. Kalau syaratnya jadi men Benar. Setro. Halal ya Pak. laro-laro. Iya. Ben laro kon nirake ya. Ya. Nirake Pancasila. Eta. Heeh. Pancasila. 1. Ketuhanan yang Maha Esa. 2. Kemanusiaan yang adil dan beradab. 3. Persatuan Indonesia. 4. Kerakyatan yang dipimpin oleh hikmat kebijaksanaan dalam permusyawaratan perwakilan. 5. Keadilan sosial bagi seluruh rakyat Indonesia. Matur suwun, ternyata wae manut karo sedayane. Anak buah niku. Alhamdulillah. Matur suwun. Wis to? Sekedap. Nak angsal tukeran peci. Ya awakmu nggo peci kuwi ora aku nggo peci ora sedeng lho ya. Damen kelang-kenangan. Peci kuwi iki isine akeh cah. Wis Kan di medal riyen saged. Wis ya. Kuwi rampung yo, aja saiki. Aku kuwi rampung, golek aku yo. Aja saiki. Tak wehno gak usah dolan nyong pecimu elek. Peci murahan Niki online. Oh iya ora. Udah lek gak dolan karo peci tak wehno peci iki. Syaratnya kuwi golek aku tak wehi tak wehno peci. Yo. Nyong tapi gah nompoe dolan mbek awakmu. Peci koyo ngono men aku nang kono nggih ganjel meja. Peci kok ngono rupane kok 5.000 kok yo gah. Nggonku gawe tuku Selangkung niki. Hah? Selangkung. Selawe ongkos kirim anyar wis bekas kok 2.500. Oh bra. Suwi-suwi tak anyel gantung wis. Mboten. Wedi kualat. Ora tenang ra kuat. Yo, kowe nek liburan ning omah ngopi nang omah. Yo, tak gawe kopi. Ngopi bra. Nggih. Kowe nek ngeluwe nang pondok ngeluwe, kok luwe ngerti luwe ya? Ngelih. Ngelih. Nah, kowe ngelih nang omahku, nang nggonku bebas. Yo, tenang kowe. Gratis. Gratis lah. Waduh, oke. Tenan, kowe nek butuh ning omah. Ngelih butuh panganan ning omah, ana panganan dipangan bareng-bareng karo anakku, oke? Bisa beras. Tapi ora. Aku beras tenang wae. Dadi ngono le, aku ngono kuwi le. Aku mbiyen tau mondok. Tau mondok ngono kuwi. Nek luwe iki ora enak tenan bumi ke panggah goblok. Engkono sampe awakmu kengelien. Nek kowe luwe tenan gak ndek apa nang omahku. Ya. Tenan cepak ngerti to? Nang omahku. Yo ketemu. Ayo, sing penting nang omah ngomong. Aku sapa jenenge? Aku Robert. Robit to. Aku Robit senang kono kae. Aku kelingan. Yo. Nggih. Tenang wae. Wis, sadurunge salam aku titip. Kowe pengin ngowahi kembang sapa? Oh, diwehno. Syaraté wedok. Ya. Ya Allah. Salam sik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yo, titip ki kembang. Ono wene sapa? Aja nggawamu dhewe nyo. Wedok.
Hah? Wis kono kok saiki tak. Yo, Gus apa milih ngono, milih yo, ayo milih, milih. Gus apa milih, ayo, milih. Milih yo, milih ono Dek, cepet. Ayo. Milih, milih. Congki ra kena delake dicongki sapa milih, yo. Medhek cepet, congki cepet milih. Yo. Nang, cepet. Selek bengi. Ngarepe kamu ngarepe. Yo, yo, medhek, ya medhek. Cah pondok kok nanti mental, yo. Yo, kamera shoot. Yo. Wis iki kan, lagi iki kan. Wow. Suara katut.